Ayo, ketak kene kok.
Aku wis rumangsa pegel ning perang kroyokan. Sing mek jaluk piye? Senggel. Adu kasedhen ijen karo ijen. Maju yen kurang percaya. Kowe apa aku sing bakal mati. Nantang. Acet banget kowe. Wes. Ayo, tiba nak ora. Iku tangane legi banter. Apa? Ning papan kene adu kasedhen. Papan ning ora cukup mung jotos jinotos. Papan iki anjen atos. Lek numripatmu. Iya, sawan kaujutanku. Nek pancen ke bisa membari kaujutanku. Aku nyembah ramahan. Ayo. Manukku mau ganyang.
Gage ndang blas. Nah, konangan kok. Ya dijogo gerak konangan. Aja kuwatir. Aku jogo kene. Kowe jogo kono ta? Ayo aku ning kene. Ono. Kok dhisik. Kuwi iki sapa? Rahmat. Rahmat. Tas aku Bantul. Dadi kita sing jenenge Rahmat saka Bantul iku. Lu karepmu ki ngopo aku lagi turu karo bojoku kok nggowo rene? Ya mung mergo kowe turu bareng karo bojomu, nalika aku mlebu nyang omahmu, aku kepengin sehingga nganti kowe tak colong, tak goeng papan kene. Aku kok gowo rene arep mbok nggo apa? Ya digowo tinggo apa? Ya tak pangan. Alah Mat aku ra enak yo Mat. Yo karep weto cah iki. Wong wis gedhe kok iso karepku. Kowe arep tak koyokno. Bojomu ae. Aja Mat. Kok aja sebabe apa? Aja. Padha wae rasane. Rasane padha ning beda yo Mat. Bedane apa? Wonge. Wonge. Lu luwih ganteng aku tinimbang bojomu. Ngenyek. Lho kok ngenyek? Lah bojoku rupane ireng. Kowe lho anake kanca padha gelas jane. Lu ancen. Sing padha gelas iki apamu? Lu ancen iya padha gelas. Bento. Rumangsamu apa sing padha gelas? Lah lak rumono matalah momat aku Mat. Momo piye wis kadung. Mat. Sabar Ali, sabar ah. Mun sabar sithik kok kelakon wis. Selamat. Selamat apa? Sabar Le, sabar. Wis wong aku roh panggonane nek selamat. Alah. Wis apal. Apal. Nek perkara ngene kowe apal aku tak kandhani. Selamat. Apa? Tanda aku cicik terus Karuan. Aku terno mulai sakit bojoku Mat wis nggoleki. Gampang nek perkara kowe njaluk mulai gampang kok tak terke mulai. Terke tenan. Ya aku kek isih. Aduh Mat. Ayo. Ngomong Mat. Mat. Ini pun. Kok berak-berak wis turu. Burung. Ketoke kok semangat. Yo. Aduh mesti iki ulang-ulang am. Ponak. Mesti ulang-ulang am. Bocah iki. Wangele ra karuan bocah iki. Ngene iki yo isen amat bocahe. Lah terus, Lah kowe kok padang ngene kok. lu ancen tuku nggawa lunga, tuku nggawa mlayu ning tengah alas. Lah terus kon kepiye? Yo carane Carane piye? Cah, kene cah. Piye? Carane cuk kabeh iki piye? Wis Aku cukup kok kroyo wong akian. ora. Meneng sithik ora oleh. Carane Dikekno kamar amat. ayo. Kesuwen piye lah ning padang ra isin bocah itu. Lah kowe laren gawe kamar. Monggo ora ana pring, kok gedhek apa? Wintone iki lho tak lho. Yo tak. Terus Dipasang kok gedhek. Iki kok gedhek. Kuwi arep dong apa? Wis gak ketok meneng ae kowe. sarung ngemotak. Iki dalan gedhe lho, Lah iya ngene lho. Maksudnya nek ana wong terus piye? Nek ana wong liwat, tak jak omong-omongan. Ah, ben asto Aman kowe garap PR. Nek ana wong liwat kok jak omong-omongan ora ngerti nek ning mburi aku garap matematika. Sarung gelar. Sarung gelar bocah iki. Amene iki kowe. Sarung gelar. Hei. Arep gua apaan iku? Rene lho. Gageh. Iki cekel iki. Kowe aja melu-melu. Kowe aja melu-melu. Tanu bono amat.
bojoku acur kok. Ayo. Bojomu mulai pating sliwir iki kok, Le. Penting PR wis bar. Rumok, Le. Endi sing numpaki kowe? Kowe mau wis kelakon di. Wis kasil. Keloni apa urung? Hasil. Urung kok karo ditindemeki tok, Kang. Aja so. Apa? Aku ora percaya. Jeneng bocah wedok wis diglakno sarung ning tengah alas, ate ora diapa-apakno, aku ora percaya, Ti. Pak, kurang diapa-apane sih wis Kang. Kowe ngerti apa ora? Bojo mau dicekel karo kanca-kancamu. Cekel aku. Iya. Ayo, dipetenteng sikile. Bojoku dipetenteng, Po. Kowe ngerti apa ora? Bareng dipetenteng sikile ngene, aku perlu tumpaki. Kaya ngono. Wis. Kaya ngono kok kowe muni kurang diapa-apake. Sapa sing ngandel? Sumpah yo Kang kurang diapa-apane. Sing iso niteni, sing iso neliti iki kowe. Jajal pilih ning grumbul kali. Ora iso, Mbok. Ning kene ae. Ning kene. Engko nak ditili ning grumbul ya selak balik. Apa tiliki Kang? Ngene ku kaya karet tok balik, Mbok. Rumah apa koyo karet? Aku roh titikane. Wong wedok wis kanggo karo urung kanggo. Nek wong wedok wis kanggo iki mesti bokonge gembu. Nanging nek urung kanggo mesti atos. Nih. Iya. Titikane. Kang Kang. Iya. Sing wedok padha ae lho. Apa? Aman, Mbok, aman. Aman. Jatos bokonge. Nek ora atimu to. Bojomu wis atos, Bu. Iya. Baleni neman. Lah. Wis kowe atus ora iki. Aku jembong kok praktek. Piye? Parah piye? Ana apa? Gembu. Kowe kok ngarani aku gembuk. Wong aku iki dadi rondo wis 17 tahun kok. Ning kok rai 3 dina kok awak modut, Pak. Lho wis enggak. Wah, kapan ya wong sing ireng iku lho, Mbak. Dadi kowe sing nyolong anakku. Kene nek aku Kowe nyolong paling nyolongan. Le rupamu bagus, Le. Kowe bento. Bento. Lah iya kowe paling kok nyolongan. Lho, nek maling iku ora nyolong jenenge ora maling. Ngomong banter wek. Rupamu bagus. Ngapa? Mindakmu bejat. Ngapa? Mesti mending nurun gerangane mesti mesti. Nek yo gene. Bener nek anake wong kurang ajar kowe. Ya rumangsamu. Mantuku iki lan duwe bojo kok mbok colong mata picek ngono kok. Kamu, Mbok. Kamu ben wedi. Gene omonganku. Heh. Yo ngene saru. Apa kowe? Kadani kok. Kadani. Kadani kok. Wani ya. Ayo, dateng ge. Apa kowe? Kowe anak kok ditinggalke aja lho. Ojo Dalane. kowe mandi. Wong mantek pane. Mbak mana kabeh? Lagi nak mani. Kenapa, Mbok? Ijen, Mbok. Sing siji bati anake Ijen. Bareng. Bareng aku. Mbak batang diberki rasane kaya kecocok tunggak aku. Kowe nggawa apa? Bareng si Mbok kuwi kok tumpahe kok mau kaya kecocok tunggak. yakin nganggo dadah. Iki, Cik. Aduh. Nggawa ngono. Oh, iki mpretu ning kono. Tro. Bareng kono mbok cekel, mbok buang. Kowe manggon ngisor. Kowe kaya kebrekan dream tak kan. Aku ame upeh. Lah yo. Mbok, Ngapa? kowe durung ngerti sapa aku. Ya durung ngerti. Nek kowe durung ngerti tak kowe ngerti. Ngene ngerti. Iki lho Jeger Bantul. Rahmat iki lho iki bocahe. Rahmat. Jenengmu Rahmat. Iya. Bocah Bantul. Anake sapa? Lho, Sono Mas sono. Ya durung ngerti. kowe durung ngerti. Durung, kakakane tenan kok. Oh, ngejak padu ae. Golek perkara saja arek iki. Tak lagi ora, Mbak. Dhuwur nek mbok. Tenan ae. Oh. Anak boyo iku, Mang. Oh, anak boyo jare kowe. Nek kowe kepengin padu. Aja ning kene panggonane. Loh, nantang cah iki. Teko ning Bantul. Iki lho Rahmat anake Sentanu. Ayo. Cekelek, iki cekelek.
Mbak Sonan. Podono omahe senang ora ae. Kok budono omahe apa ora? Ya le, kayune nguri le. Kayune nguri le. Ayo. Ora jenenge sedak. Ngene lho le, taleni. Taleni. Ngene, ha. Wis, Tulungi, Mas. ora ana sing bakal ngomong kowe. Wis. Les kok dudono omahe. Le, aja mbok pateni. Ora, Nek mati Mbok. namung perkarane. Iya. Kowe wong Bantul. Kowe kudu gelem ngedohno omahe Sentanu. Oh, bapake Rokman. Nah ancene kowe ra gelem tak tekek ning ngene modar kowe. Tembang kok loro awur mbok perkosa ku. Apa? Ning dia. Ayo le, biaret le. Ayo. Le, ayo bojomu saiki sudah mulai ya. Sampai sing ajar kok kowe. Kurang ajar. Ngandani bocah saiki kok angele ra karu-karuan. Ora piye? Dikandani bapak malah do nyentak. Dikandani simbah ya do bantah. Dikandani guru ya do ora digugu. Loh, ana kiai ngandani yo. Ora wedi blas. Saya iki anakku. Bocah kok kandhanane angel ora karu-karuan. Bendina gaweane mung maling. Maling pitik. Wingi ana wong landrat jare sapine dicolong. Jare sing nyolong Rahmat. Ora piye? Wah, gejaran-aran sak kepinake dhewe. Lho, ana wong marane. Jarine duwe ilang. Duwe 7.500 ilang, ya marane ngomahku. Ngene iku lho dienggo apa le? Mat. Iya jan 7,5 ndak kena nggo tuku apa le? Nutrasi telur ngono. Rasi jasem kono. Kita emang tuh lah nggo tuku terasi oleh telu. Nggo tuku kopi oleh rong singgir ya bener. Zaman sekarang untuk semkono. Buai-buai so. Ini lho nganti amene ya urung mulai. Engko nek gek-gek kecekel ngono piye nek nganti dimasak. Aku ora kelangan anak cah. Ya muga-muga ae selamat. Ora ana alangan apa-apa anakku. Dongak-dongakno ae. Badok melek tenan cak iki. Lha ana wong grang are liwat karo anyol ngimat-imat. Lho tinggep aku iki tunggakan wae.
bocah kok iso. Pak. Ana apa? Lho iki mau masak urung, Pak? Wis masak apa urung? Masak ya asem ngono. Sing dimasak iku lho apa? Lho kowe iki tak kone ngomah. Aku nyambut gawe nek aku mulih iki duwe cawisan sego. Lho bareng aku njucuk ning pawon. Wedang-wedang teh ora ana. Sego nek sego. Lho nglumpukke gerabang iki dienggo apa le, Pak? Pak! Iki lah apa le, Pak? Pecah kabeh gerabahe. Aja percaya, Cung. Bocah kok naganane iso ngono lah. Yo. Iya, percaya kabeh lah. Kakas-kakas iku blok kowe kok. Nek wis ajur kabeh jak wis. Ora ngono lho, kowe teko-teko kok ngamuk lho karepmu piye lek? Jeke metu jeke. Oh, bocah kok naganane iso ngono iki jene lah. Yo. Metu apa? Kowe iku lho mat. Lah napa? Lu teko-teko kok ngamuk iku lho. Lah kok ora ngamuk iku piye? Sing mbok karepno piye lah, Cung? Aku iku nyambut gawe wetengku lesu. Iya. Aku mulai golek mangan ora ana sego. Lho kowe kok ora masak karepmu piye le, Pak? Yo. Bocah kok iso ngene nakale legene lah, Cung. Masak yo lek. Iku ora ana sing dimasak lek, Mat. Masak iku ora ana sing dimasak. Lek omongan duwe beras dimasak. Gasem ngono apa piye? Kowe iki piye to, Pak? Winginane iki kira wis tak wenehi dhuwit. Eling apa ora? Iya. Kowe tak wenehi dhuwit 8.000. Tak kok nganggo tuku beras. Lah eling apa ora? Iya, Mat. Saiki tak takon karo kowe, Cek. Saiki beras sekilo pirang ewu? 8.000. Lah iya, Mat. Sekilo 8.000. Mbok kei dhuwit 8.000. Wis pirang dina jajak, Cek? Mosok 8.000 kanggo 20 dina. Lho sing iso masak lho sapa leh, Mat? Ngene iki apa? Lho selawase kowe ora iso sugih. Lah wong irit sithik kowe kuwi ora gelem kok, Pak. Karepku, Pak, kowe iki gendang sugih tak kon irit. Beras sekilo ngene ku ya, Pak. Dimasak dikanggokno sesasi. Matene wong leh, Mat. Cangkemmu milo, Mat. Lho, beras sekilo kok nganggo sesasi lah. Yo. Jajal takok wong wedok-wedok sing irit lah lho. Sesasi kok sekilo lho carane lho piye lek? Carane yo iso wae. Lah piye? Kanto wak suwale wong iku akale. Lho, nek arep masak, banyune ku sing akeh, berase sithik wae. Lho, iku jenenge ora masak, Mat. Iku arep bubur. Kowe badhoke sedina ping 3. Sekilo kok nganggo sesasi. Ngene. Kok nyambut-nyambut gawe dhewe? Ngene. Lho kowe ora nesu iku kowe nyambut gawe. Nyambut gawe maling kok mlete mrekaruan duk-duk malah, Cung. Lho kowe iku lho paling ra tak rewangi nyambut gawe aku maling. Ngene. Kowe iku kaliren ora bakal iso mangan tak kandhani. Alah. Ngene iki apa kowe iku? Ngene. Ngene iki lho kowe. Isih tak tunggoni wae ngono. Ndae apa kowe nek tak tinggal? Kualek, Mat. Kualek niku jenenge. Piye, Cak? Kowe iku lho, Pak. Kene. Isih tak tunggoni. Iku polahmu kaya ngene. Iku sing ngene kualek, Mat. Lah yo nek kuwalek yo rene kok bingungno wong kuwalek. Ngangkel ae aku. Sing kualek iku omong amat. Sing ngomong niku jane jak aku amat. Kowe jek tak tunggoni. Yo lek, dikandhani kok ora mandok malah sono ndodok karo piye. Sing ngandhani iki jak aku amat. Lah kowe yo ora ndang ngomong kok. Lah kowe ngomong terus ae. Ngene Mat, karepmu piye? Leren yo, Cung.
Aja maling. Aja gawe gelane tangga teparo yo, Mas. Kowe ngerti ora, Pak? Nyambut gawe sing paling penak ki nyambut gawe maling. Kaya suwengi iso dienggo mangan pirang-pirang sasi. Kuwi kayane maling. Kandhani. Kaya maling iku ora barokah yo, Le. Saya-saya nek nganti kowe kecekel, iya to? Nek dikepruki malah saya-saya nek kecekel masanak nganti diobong. Sing kelangan sapa? Nyatane seprono-seprene aku ora tau kecekel. Bingung lah apa sampean. Lah iki rek ancen urung sobek mel. Engko nek ngepasi sobekmu kok cilaka. Wis to, Pak, ora usah neko-neko. Butuhe aku iso nyambut gawe, kowe iso mangan. Kabutuhane saben dina iku iso dicukupi. Rampung wis ora usah neko-neko. Rampung iki gak kowe ya. Bapak iki saben dina ana wong do mara omahmu kene. Nglandrak karo bapak. Lah perkarane Jare sapi nelang sing nyolong jare kowe. Iya. Gini. Ana TV lang jare kowe sing nyolong. Iya tak akoni. Lho ana nggawa dhuwit 7.500 Mbah Karminah. Mbok rondo kok sementara mentara amlek, Mak. Dhuwit 7,5 mbok ndiasen to piye? Salah ya aku ora ndek dhuwit. Yo ya wis sama. Nek kowe ora gelem leren, ya to. Iso-iso bapak iki ora mati gerang. Ning mati gering mikir karo kowe iki lho. Piye. Aku nek ngrasakne kowe, nek kowe ora gelem leren nggonmu maling, iso-iso bapak iku ora mati gerang le. Ning mati gering. Ngene iku malah kebeneran kanggoku. Lho, kebeneran Iya. Lah nek bapak mati aku iso untuk beras akeh. Wis seperan ledos ngono. Lho bapak iso arep ijo. Wis asli wis ora usah neko-neko. Saiki ngene ae. Lho ancen nek sampean iki wedi perkara saben dina iki dilabrak wong, perkara donyane tak colongi aku. Ayo to. Saiki ki ora usah wedi mergo aku ning omah. Iki engko lho nek ana wong labrak mara rene, engko aku jungkal. Aku ndang. Iki mergo aku keselen, aku ngantuk, aku tak turu ning mburi. Sedina iki aja lunga-lunga lho. Ora, Ning omah ae. aku tak ning omah, aku tak turu. Engko nek ana wong labrak aku ndang, tak pelatuke sirahe. Tenan lho. Yo, Nek turu aja ado-ado. yo turu ning sendong mburi kok ado-ado lha apa? Ora ana wong rene kowe ora krungu cilaka bapak lho. Wes aku tak turu, aja mlebeki wong. Ira, dikandani. Malah ganti nuturi wong gerak. Bisa kene lho. Yo, Ae ta, Le. Kowe iku kok mlaku kok yo kari terus. Yo, caca tak kelompokno Saya kabeh. takoni iku ana benunuk ireng lho. wong apa-apa iku. Omah yuyu. Wong apa-apa iki? Ngaku tak pateni, ora ngaku tak pateni. Adis yo. Iya no bacah, sampe dino wis ngene terus tak gini. Apa bener iki omahe Sentani? Bener yo. Bener lu. Siap. Pateni, Le. Sabar, Le. Apa kene? Iki lha opo lek cak? Oh, geget naik. Lu karep iki lho dolah. Lho, isih takok. Isih takok kowe. Iki kabeh padha sami sesi. Emosi yo, emosi. Emosi. Lah bekakas nang ora. Moro-moro kok do plak-plak nang blok. Ah, iya anake kurang ajar. Lah wong rupane bapake kok barongan ngene. Ngono kuwi arep mulang-mulang anak. Iya, mbok kon nyolong bandane wong, mbok kon demeni akeh wong ya. Iya. Oh. Lho lah delok kok idiot malah. Aku nek ana wong niki gregetan kudu tak bacok ae. Cok lah. Kesuwen. Bacok iku. Lho iki lho mbiyen anake wong pira? Lho. Kakane tenan Iki ora ero anake wong arek sarte iki. Wah, ya omongan asem ra kucuk ae.
Lho jane kirene iki dolah apa gowo bendo Jadi kowe ora ngerti. Nak urung ngerti kowe bakal tak wenehi weruh. Dono iki santai. Gen gampang nggonku nampa. Ora dobrak-dobrak sing roh karepku. Brak-brak meneh wong atiku lara. Kok pengen ndang roh rupamu kuwi. Jebule kok ya ora mondro ya lho ya. Oh alah. Cengar-cengir rumangsane aku pengen linggih awak kowe ndur seneng karo kowe ngono. Oh, tak lirik kok le. Lho. Mencap-mencap kowe bagus-bagus so. Alah. Modele kaya wedhus berong lho. Lambene ngelek-ngelek batine baguse cah. Merangsang kok ora langsung ngeblek awak aku. Nak kowe iku genah anak bagus, ning baguse sak kebun binatang. Oh, kembem cah. Kene lambeku ora jos. Lho. Ning golek perkara sajane. Ora ngono ki kok teko-teko do ngamuk aku salah iki lho apa? Kowe duwe anak sing jenenge Rahmat ora? Kowe duwe anak sing jenenge Rahmat ora? Iki landhep lho. Iki lho lagi mbacok kowe ae wis langsung mati kowe. Nek ono wali liwat. Wali liwat apa? Waline wis pecah kok lho. Iya Rahmat ancen anakku gene. Bari percaya. Bae bapak lalak. Ora paido nek anake mbarek. Lah iya. Lah anake kok kowe dakotan. Biyen. Nono maneh Rahmat yo kaya aku aja. Percaya kowe? Percaya. Rupane koyo ngilo kaya apa? Timbang dapurem to. Lah gene lho, bocah ngene lho. Lah. Cah nomor rupane kok dakotan aku. Biyen aku sing kaya kowe. Kaya apa? Bintange nyake roh ora sapa. Sarukan aja. Piye? Kowe kaya sarukan. Nak kowe ora kaya sarukan, kaya serokan iku lho ning kandang le. Rumangsane, kowe kaya serokan dibakule gathong kowe iku. Jenenge garon. Kowe kok andro ora iso ngajar anakmu. Ora iso ngajar anakmu. Iya to? Gue acak biasa kowe. Lho ora ngono salahe anakku iki apa? Anakmu kowe arep mantuku kok mantuku ki dicolong kok. Anakku digawa ning tengah alas. Bisa turu ning tegalan kok. Iya, Pak. Alah diawet-awet. Dicemeni. Iya. Anakmu dicemeni tenan. Iya lho. Ponanku dicemeni. Ponan dicemeni. Dicemeni tenan. Iya. Lho aku ora dijak iku lho piye. Omongan ra pelo. Oh dijak. Marai anak sing apa dijak. Aku sing melu ngingoni ya. Sik ngene iki lho. Wong sing do bento-bento ya kowe kabeh. Oh, bento lho. Sing ngarani bento. Ora gene. Anakmu didemeni Rahmat anakku. Cara ngiki. Nek aku dadi kowe ya ora ngamuk. Lho. Ngamuk lho apa? Sing bento iku ora ning kowe. Jeneng duwe anak kok digelandang wong. Ya, dijemeni ning tengah dalan. Iya. Lho kok ora ngamuk iku wong bedan apa? Lho nek aku ya ora ngamuk ya malah seneng. Lah kok iso? Ora gene. Jajal tak takon sik. Apa? Kowe tau krungu to ora? Apa? Kowe tau ngerti sapi. Sapi. Sapi kira apa ora? Sapi ya ora semua Sapi dene. wedok. Iya. Ya, Janji bengak. Ya. Niku sapi kudu apa? kawin. Jaluk kawin. Saiki tak takon sik. Kowe ngawinno sapi iku mbayar piro? 50.000. 50.000. Saiki. Yo to. Anakmu didemeni anakku ora tak tarik 50.000. Bener. Anakmu ora tak kowe dimenkei. Kudu matur nuwun. Kowe matur nuwun, Dik. Kowe bayar kene 50. Anakmu didemeni. Dumel 50.000. Anakmu picek ngono apa? Kurang ajar itu. Dadi anakku mbok padake kewan iki lho. Kowe kok malah belani bekakas ngene lho belani aku. Berarti punane pajak kewan, Kok aku kewan? Jar lah. Aku kewan punane. Matene wong iki lawang itu ndalu gagar otak. Gegar tak yo ben. Gendenge Rumangsane anakku mbok padake sapi, nek kawin bayar 50.000. Aku barani rang welar rumati anakku yo. Ora ngajar kowe yo. Iki lah opo? Pateni ngene. Iya. Jebrol kabeh damuk lho. Aku marah rupa anakku mari kudu guyu. Iya niku lho mboke nyidam apa anak rupane ngene. Aku tak baten lirik ngono. Wis
gelem aku blas. Lah wedok bentok kok gelem nyawange sepetu. Omah mrepelo. Ngene lho. Mrepelo blas. Matane wong niki glibet kok. Kowe iki rasa do nesu. Lho, kowe nak nesu ndang wis tuwa Pak. Lah kok kowe nak ngono nesunan terus? Ora. Kok wis tuwa? Kok wis tuwa? Iki gak tuwa iki. Apa? Kebrangas. Kebrangas. Brangas apa? Oh iya. Brangas apa? Dene asine ono maneh gogol RGG. Apa iki? Raja glibet-glibet. Ngene lho, ora sakit iki. Nangan saiki. Ora sakit iki ngamuk. Perkara anakmu didemeni Rohman. Ora usah kowe do nesu. Ora nesu iki piye iki omong apa le? Ya nesu ah. Nek kowe nesu ora ana gunane. Aku roh nyawang raine lho, Le. Tanganku guatele ra karuan kudu jwotos raine. Jwotos lah, Den. Ngene iku lho. Nek anakmu didemeni. Ya. Nek kowe arep males yo males ora. Aku lho gantine rumah kamu males gak kena mbok demeni. Ayo. Ayo demeni, demeni lho. Ayo demeni. Wis demeni. Ayo. Males. Wis entek-entek lho. Sirong papat tok. Aku malah dedek le. Ana ngene iku. Mana dedek kudu apa? Gak, blas. Apa? Gelem ta ora? Ora kudu. Lah yo males nek mbok males ora. Ya sapa mau aku ngeloni kowe nyawang raimu mutah dhisik. Apa tak tutupi sak ngono apa piye? Ngene iku acarane. Carane piye? Kowe nak awor aku raiku digambari sarukan. Sarukan terus kowe. Tak serok raimu pisan bapak kowe. Wis ngene. Kowe do ora usah iso karo aku. Mengko nak rahmat muleh. Dak yo. Engko tak kandhanane. Mak, kowe aja maling neh yo, Mak. Aja ndemeni wong. Engko nek mundhak kowe do dikepruki. Apik kowe Deni. Bandane anak ngono apik. Baleni. Baleni. Ayo baleni. Bocah iki do piye lek? Kami dikit tanganem baleni ora. Balik ora. Baleni bisa gas. Ngene. Iya. Mengko nak rahmat muleh kene engko tak kandhanane aja maling nek aja kulino ndemeni bojone wong engko nak dindak dikepruki iki lha opo rek Kok plak rumangsamu padhake apa, Aku lha opo Tangan kulino ya ngono iku. kulino apa Ya kulino wek-wek ngene iku. Wah, sawat arek sak gedok mau obok-obok. Ayo, mang aku nyekel apa? Ajane nak aku. Nyekel apa? Ya sing mbok cekel-cekel, mbok mak-mak Jawa Tengah terus kok. Ku mau. Maya kok kresek-kresek. Yo kresek-kresek. Masa ono kresek? Ono pasti kresek. Ora. Enggak ono kreseke. Brako. Brako. Saiki ngene, aku ra kudu caturan karo dapur. Kok nganti anakmu Romat ganggu wong liya saya ning desaku. Mengko anak mantuku sing wis dadi korban. Anakmu tak pateni ning andaran aja kalok kelakan kowe. Ya wis aku nglenggono nek anakku pancen salah. Ya to. Mengko nek dhewekne je tumindak maling, demeni bojone liyan, metu njaba, metu saka mau pelatok mbok obong. Boleh, krungu ta, Lek? Oh, krungu ta. Sing digugu apane? Omongane. Omongane aja. Teni. Iya, Anakmu ora. Iya. Kok tenan iki. Ayo, Lek. Tak gugu omonganmu ae. Nek ancene omongane Oke, bras. Cah. Omongane gring-gring. Potongane gring-gring kaya pelencung mlete. Cara ora rasane opo nek? Omongmu baleni rasane. Lha opo debane nek sing gring-gring sapa? Gring-gring sapa? Sing gring-gring sapa? Yo, sapa? Oh iki sing do salah kuwat. Piye? Gring-gring ngono kok. Bocah cilik-cilik ganteng. Ganteng. Awake dhewe ganteng. Wong gring-gring kok. Gring sing kucing ngono gring. Ganteng ada gering. Diten kan ngrasane elek aku kerung tak pelatok ndasem. Ndom ndi kok platok iku ning guri. Tak balik cedera apa ya?
secengan. Bayi potongane arep masa wong gerang. Rumah sama Dei. Ora nek ana sing Ber-ber iya. Rumah tahu buah. Wes jalan. Ngomong sih. Wacok pelek tenan kowe, Cuk. Warung gerang wakek ane tenan ngene kuwantem. Rene. Ngono ae mlete mra karuan. Mat! Romat! Bocah sambil geliat tenaga iku. Mat! Romat! Budet ta iku apa ya? Napa le Pak? Bebe. Kowe iku makhluk ning ndi lagi yo, Mat.